Iya Mbak, asik kan? Karena makannya iki. Ayam bumbu. Iya Mbak. Lagi potong apa tau pikir kok mateng udah diangkat enggak? Terus ya mateng ya. Wis mateng burung. Wis. Lah ya wis diangkat ae kok. Sabra. Aku pesen gak iso. Aku serba bisa. Biasanya ki sampean dek bermasak ngene iki kan sedek istirahat lho Mbak, dek ya turu weh. Ne bayang. Turu. Saiki. Terus Kan istirahat bias. kalau tukang ngene bareng guys, sing gede. Yo. Kok gak usah masak, guys. Tuku sayur ae beningan kayak gitu. Atur-atur ngene putih balik ini. Sariki atur-atur ngene Mbak Lita karo guys. Ke atas guys, nak patus mare. Kita status ki langsung atur-atur ae. Mbak. Yang ngene lipah mek ngaten soalnya makku adus agak status. Ya wis, nek aku tak meno dikemise. Oh iya. Terus ki wayahe ngekeki jangan ngene lek ngatene karo Mbak Lipah. Aku lewat timbah lewat buri kono, Mbah. Yo. Kene isine apa ora heeh? Heeh. Yo. Yo. Aku masak kok. Iya, diwenehi Mbah Rum. Gak usah masak ya. Gak usah masak. Saiki dikei selambu barang guys ning kono. Ya lah. Waduh. Cimuk mesti turu mesti cimuk. Tak ganggu. Nih ah. Ya. Ya. Lek, mesti wangnya turu wae, Lek. Jajal. Kak, banyu asin. Lah jere mang ora teko ora datang. Tak WA tapi mak gak iso, mak nganu nduh jagung. Oh lah. Ki mbok gak roh pokoke wong iki poso Mbah Rum ki rondo nganu rondo error. Ndak wong amen kurang asin dilebono pira-pira kurang asin iki. Wong ketek iki awake gak penak. Berpreksa. Guys, ki aku apa nenggone Mbak Lita. Masih turu guys. Sen awas sen aja ngono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mu tangi mu. Mengganggu orang tidur guys. Loh. Gak ditutup jangan. Assalamualaikum. Turu apa ora gak disauri aku astagfirullahalazim. Ora gelem rezeki jedaman. Mengganggu kamu. Wong ora turu kok mengganggu. HP-nan ngono. Ini kelam ini. Tenanan. Iya. Begitu Loh, tenane astagfirullahalazim. Ada di kelam Ndak ora mbek tutup Oh, poso-poso kan kelan cing. Nah, Amit. Barum, guys. Dikei barum. Ya jambene dulu ya. Kayak gak usah masak. Kawonan ya. Lah terus ngono Iki terus ngono iki lho. Sesuk neh lho. Disalini ora. Urung buka kok iso langsung tangi iki piye wong iki? Iki disalini ora. Wong ora buka nek wis ngadeg iki bojone piye mu ya? Ketek mambu wisan. Ngene, boleh bakso. Piye? Masak? Iya. Masak ngono? Engko cah cilik ya. Bakso lho, padahal kan ada bahasa wis kaya ngono. Ndak. Wah, lah iki nganu mie ayam enak iki kok yo. Bingung. Tak kira turu tenan kowe.
Aku lo dulu HP. Mbak tutup kok ya mam. Dari anak wong Savino lo rene. Hmm. Wis tak isane iki. Ki mbah rasane. Sing masak sapa? Mbak Maya. Lho lah jere gak rene. Drene ya tak WA mang. Nek mak sing gak rene. Kan ngono ndo jagung ngene wong. Padha golek dhuwit. Surprise ya. Kemang mah gak sih tenan, gak entuk tenan ngono ki. Nek gak entuk berarti gak entuk tenan. Yo, Astagfirullahaladzim, tak kira. belum beruntung. Lah terus nek sing apa sisane ngono ki? Karah tipe karo paling. Duh, kaya cidok-cidok mang. Iya tak kira ki entuk kabeh mu. Malah dene sing gegere ra entuk gesek mending aku entuk hanger. Tak duit. Oh ngono ki langsung mbek nganu nget. Serada. Ben apa? Enggak mau ya. Mau cari kopi jalan ini. Lah kok aku sing mbek kongkone ya sendi omahmu. Coba aku sebenarnya. Kok iso aneh, celutak kuwi jenenge. Ya, aku ape mulih, Mu. Ya, mulih. Piye? Ono ki mangke gak yo. Dek kon Ngono. Ya Allah. Masak. celutak aku laan mendarat celutak ngentekno nganu bekakase wong. Makasih ya. Dadah. Jangan ngowo. Aku dhewe sing ngadai. Kok dhewe pas aku Gak nyangka sesuk ndang jemah ya. Iya. Gak mendarat Heeh. buka bersama. Wis buka ya. Seminggu, posone wis seminggu guys. Cepet ya. Iya. Aku tanda-tanda ketoke. Wis sekone wis mateng. Oke sih. Iki kacangnya ya wis mateng, guys. Iki tahunya ya wis mateng. Tahune kita mateng. Kayak momok tempe, guys. Momok tempe mateng. Iki Gedang ini wis mateng. gedane Karek donate ya, Mbah ya. Wis aku pe dadi bakul. Go, guys. Sampai aku lu. Pang 30. iya 40. duwi ae halo Yunda lah bah kemi mah itu kok anak lambi mentah ae ya Iya, enggak masalah. Biar ngomong. iya tak omongi dikira kan paling gak anu tapi nek orang sing ngandani Tolong centang. sama ini tuh centang lah yo lah Kepengen roh. Banyu putih selalu angin metune. Aku makin gue sak kase kabang lambi, sak poncot kase kabang tak goreng di mertua aku. Lalu mbok pil mang. Banyu ape nganu Banyu sanyo. lah sawah aku ngerti Wangi mbah sanyone rewel. wah Apa tak ubah sing mak wis ndang nanya tak ubah aku. Ya Allah. Ben mertua aku. Ih, mantu kesayangan Mbak Maya guys, Lah jadi pacakan BI tak telepon Mbak. Iya lah. Tapi nomornya nganu sing ulpai gak anu. Katep. Ora apane HP ku kan Mbak Pak Gogo tak tukeran Mbak. Ceng aja ning kene, Ceng. Sama ini. Kayak gini. Gini. Terus pindah posisi. Kayak kucing. Segone perasaan abang mataku apa bijane? Mau saat bang depannya putih ngene kok. Iya.
Bareme ra penak. Ndak ngono dek mangga nek kon asin kurang asin nak yo malah dadi kasinan neh Mbah. Barem lagi gak penak wae. Periksa 100 widak iki ta. Dere, bosan darah tinggi dengaran. Nane ning gone Pak Bambang kan 140. Nanti Aku mun periksa neh. Ning gone pisananku 100 widak dik. Apa? Nganu melon. Yo ndek kita pangane melon tak cok. Tapi melone enom ora tuwa. Ning kok desain sepuh sekali alas. Yo. Iya lah. Pak beras aku big beras. Ning kan sampe. Ngene Mbak ning. Oh, Mbak nih. Waalaikumsalam. Lang rene. Wih. Dan turu sik iki. Level. Guys, kabeh. Loh. Komplit. Kurang apa deh? Kresek. Kresek niku kresek. Nggih. Mboten. Nah, niku heeh. Terus duli. Dalam kopi itu. Mungkin telah ya dia. Berisi ngoten.